Maka dipun aturi Podang Kuning. Nggih, manut. Saking dalu kagem Mbak Tuti beserta suami. Saya kaget mau lo diloroi pangling karo aku malah onmu saiki yo. Aku teko kene pangling iki. Ha gitu. Gak ngerti to sampean. Kaluyuran hanggole isi tak sayang mubeng pikiranku goleki ora grasa esuk awan nganti wengi eman yen ngerti liya kanyambang leyang tak sabar mencok ning ngepang kekancangan tak rindik saka kademe sarapi ngoceh dheweke ngalih kenceng sugeng dalu dhumateng para tetanggi kang sampun derek urip tenaga matur suwun mugi sukses. Apa to iki mau? Ora tenanan sing Nah kuri. iya to. Dinteni tang-tang jebule ngepos. Kesel ya. Dilanjut ora? Hah? Dilanjut. Dilanjut. Anget-anget wis munggah. Njaluk oleh. Hah? Oleh. Entek dhewe oleh. Tak dol. Enggak. Ora gampang atiku kegiwang liyan yen si podang andut ati kebranan ora mlenjo atiku saya tak seranani sono pikarmu Request Podang Kuning sampun kalaturi sekalian kanca-kanca campur sari Gotarung. Mbah Temon, saya wuku to, Mbah. Selamat bertugas untuk Mbah Temon CS. Iya, iya. Sayang
Sampun nggih, Mas. Wis paling akeh pemundutan podang gune. Nggih. Wonten sing